Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Bosmu. Ya rasane padha gemes-gemes liyane kuwi kak. Goreng. Mesine beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek ngono aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbok. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko nek aku ora lho. Nah aku senenge ngono mulo sok nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae gak dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing ngruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek disuduk suwe-welek meteng piye lah kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek kabeh piye kok iso rumah saku kok Kapan aku tumbas sih lho? Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diwehi yo gedeng. Jaman-jamane kowe sak gelem nyrutuk lho, Cok. Wis rumah saku kok glagok jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe iki nyapa ngurusi wong kabeh ulane iki. Pengen ngeroh. Kok ben ngono lho. Kok rumah saku ngene sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe.